Sang Sabda kang manjalma. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pahing tanggal 31 Desember taun 2020. Kapethik saka Injil Yohanes bab 1 ayat 1 tekan ayat 18. Sakdawane jaman tansah dumadi adu panemu utawa perdebatan antara para penderek dalam Gusti Yesus karo wong-wong saknjaban pepantan penderek dalam Gusti. Salah siji punjer adu panemu mapan ana sabda kang dadi manungsa. Winatese pamikiran katambah suthike wong-wong mau mbuka diri mring karya agung dalem. Ndadekake wong-wong padha nampik sabda kang dadi manungsa. Ora kira Allah kang maha ing sakabehi kersa dadi manungsa. Mongso Gusti Allah rembesen, mongso Gusti Allah cawetan, kok nistra men njur ana ngendi kaluhuran lan pangajine. Wong Gusti Allah mono maha agung lan luhur. Mengkono panemu-panemu kang kaajokake. Para tresna pelem kinasih aja gampang kena pengaruh pamikirane wong-wong cupet nalar lan ora gelem buka diri mring panguwasa dalem Allah kang tanpa winates. Nanging dipadha kandela kapitayan mring piwulang para rasul lan pasamuan suci. Riyaya Natal mligine sarta mangsa Natal sumrambahi mujudake mangsa wong-wong Katolik padha ngluhurake Allah kang ora amung maha luhur nanging uga maha kuwasa lan maha asih. Marga maha kuwasa lan maha asih mau panjenengane ora amung bisa nanging uga kersa manjalma dadi manungsa amrih nyata panguwasa lan welas asih dalem. Panjenengane manjalma ana diri pribadi Sri Yesus putra Yusuf lan tedhak turune Raja Daud. Rawuh dalem ana donya saperlu nyampurnakake panemu lan pamikiran manungsa kang banget winates ngenani kapribaden dalem Allah. Gusti Allah mono dudu tukang nesu, tukang jarah, tukang numpes manungsa ananging maha asih lan maha welas. Welas asih dalem mau nyata ana diri pribadi Gusti Yesus kang ngguyupi wong dosa amrih bisa nyelametake wong-wong mau. Kang migatekake wong-wong miskin keserakat amrih wong-wong mau uga bisa ngrasakake kawelasan dalem. Kang gawe bungah marang para panandang lara awit antuk kasarasan sarta kang mulihake pangarep-arep awit padha tangine manungsa saka pati. Gusti Allah ora ngelak kasembahan puji pangaji ananging mulangake supaya manungsa padha tresna tinresnan reroyongan ngentengake botriponing urip lung tinulung bila rasa sedulur kang kabotan sanggan padha sumpan neguh lan panglipur kang nembe anjlok pangarep-arepe lan sak piturute. Ing pribadi Gusti Yesus, Gusti Allah ora amung wasis marintah ananging uga wasis paring cuntu lan tulodo. Jroning pribadi Gusti Yesus, Gusti Allah ora adoh tanpa wangenan ananging bisa kagepok kasinggul sarta bisa wawan rembug sacara nyata. Para tresna pelem kinasih, Sang Sabda wis dadi manungsa lan madunung ana satengah kita. Kudune kita bungah karawuhan lan kapadunungan Allah mau luhur, mau kuwasa lan mau welas kang nyawiji karo umate. Kanthi gandulan pakon-pakon dalem sarta ngetut piwulang lan patuladan dalem, mesti kita bisa luwih gampang tumuju kamulyan langgeng papan sadurunge panjenengane madunung kanthi kebaing kamulyan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci Amin. Alamu asih kawula muju sembah nuwun awit Santo Yohanes ingkang sampun nedahaken jati diri Sri Yesus putra dalem
inggih Gusti kawula. Mugi kawula boten sangga runggi asrah kapitadosan dumateng putra dalem saengga kawula langkung gampil tumapak ing margi kaslametan tumuju paduka. Amin. Kunjung kasmo dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.